Luar biasa Bu, Indonesia nih. Teng Arab mereka haul diobrak polisi. Teng mereka polisi tentarane malah derek haul. Alhamdulillah jadi NKRI Bu. Ya. Teng mereka ngenek ini maulid diobrak askar. Teng mereka ngenek ini maulid askarin derek. Alhamdulillah jadi Indo. Jadi Indo Indonesia. Mayoritas ahlu sunnah wal jamaah, pemerintah dukung ahlu sunnah wal jamaah. Afghanistan rakyatnya rata-rata ahlu sunnah, madhabi Hanafi, tarekat Naqsabandiyah, tapi pemerintah kena aliran keras Taliban, Saworo, Yaman Habaib, Yaman Timur, Hadramaut ahlu sunnah wal jamaah, pemerintah gaya rebutan Ali Soleh Yaman Selatan, madhab Syiah Zaidiyah, partainya komunis, dan jadi rebutan dengan Muhammad Al-Hadi Yaman Utara, didukung Wahabi Saudi. Boten patah enak Ahlussunnah Jamaah urip teng Yaman niku. Pemerintah gawe royokan sitok Syiah, sitok Wahabi, sitok kapitalis, sitok komunis. Datang mriki ini alhamdulillah wargane ahlu sunnah wal jamaah, tentarane polisine ahlu sunnah wal jamaah. Syukur mboten? Syukur mboten? Alhamdulillah. Libya rakyatnya ahlu sunnah wal jamaah, madhab Maliki, Torekoi Tijania, dua presiden sami-sami ahlu sunnah, Torekoi Tijania, Muammar Gaddafi dipateni. Temeriki presidennya sehat. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kiai Ramadhan Khatib, Khatib Suriah PW Jawa Timur, ingkang minulya mugi-mugi sehat panjang umur. Dumateng sedaya pengurus NU Kabupaten Cabang, Ugi MWC, Ugi Ranting Turen, utaminipun jajaran Suriah, wonten Kesi Baweh, wonten sinteni Pak Samuri, wonten Pak Isamari, wonten Ki Badri. Muka-muka sehat sedoyo. Pengurus takmir Masjid Al-Azhar, masjid ini luar biasa. Mugi-mugi terus berkembang masjid ini, saged nambahi kapasitas juga kualitas bangunan. Sopo ngerti 2-3 tahun ke depan kulau teng meriki pun mundak gede, terus penampilannya wis mirip-mirip Masjid Nabawi. Ampun kan biyen nggih pancet ngeten iki. Muga-muga saged nggih. Sederek saking TNI, ugi Polri, saking kecamatan, kelurahan. Luar biasa Bu, Indonesia nih. Teng Arab mereka haul diobrak polisi. Teng mereka polisi tentarane malah derek haul. Alhamdulillah jadi NKRI Bu. Ya. Teng mereka ngenek ini maulid diobrak askar. Teng mereka ngenek ini maulid askarin derek. Alhamdulillah jadi
Jadi Indonesia mayoritas ahlu sunnah wal jamaah, pemerintah dukung ahlu sunnah wal jamaah. Afghanistan rakyatnya rata-rata ahlu sunnah, madhab Hanafi, tariqah Naqsabandiyah, tapi pemerintah kena aliran keras Taliban, Saworo, Yaman Habaib, Yaman Timur, Hadramaut ahlu sunnah jamaah. Pemerintah gaya rebutan Ali Soleh Yaman Selatan, madhab Syiah Zaidiyah, partainya komunis, dan jadi rebutan dengan Muhammad Al-Hadi Yaman Utara, didukung Wahabi Saudi. Boten pata enak ahlus sunnah jamaah urip teng Yaman niku. Pemerintah gawe royokan sitok Syiah, sitok Wahabi, sitok kapitalis, sitok komunis. Dateng mriki niki alhamdulillah wargane ahlus sunnah wal jamaah, tentarane, polisine ahlus sunnah wal jamaah. Syukur mboten? Syukur mboten? Alhamdulillah. Libya rakyatnya ahlus sunnah wal jamaah, madhab Maliki, Torekoi Tijania, dua presiden sami-sami ahlus sunnah, Torekoi Tijania, Muammar Gaddafi dipateni. Temriki presidennya sehat. Alhamdulillah. Poro jamaah sedaya, kula tak lungguh teng dhuwur. Njawu kiai, kok male lungguh dhuwur iki piye? Pun-pun. Ngeten. Dos pundi carane ndungon iki dikabulaken pangeran? Diijabahi pangeran. Sebelum masuk ke sana, kula matur betapa pentingnya ndungo. Napa kok perlu ndungo? Satu, nyatanya banyak permasalahan besar yang itu di luar kemampuan kita. Satu-satunya cara menghadapi permasalahan besar itu harus lewat ndungo, nyedek Gusti Allah. Contoh, kula tak konten dengan kita niku saged husnul khotimah napa suul khotimah? Ya karo niku kuasane Gusti Allah. Sekarate alus penak napa megap-megap? Gak weruh. Sing ito iso nentokne Gusti Allah. Besok tangi teko kubur neng padang mahsyar, kepanasan apa adem? Gak weruh. Sing saged nentokne Gusti Allah. Lewat siratal mustaqim, lancar selamat napa kepleset? Sing roh Gusti Allah. Ngene apa nggih? Di depan pintu surga amale keterima mlebu swarga, napa amale ditolak? Sing sumerep Gusti Allah, sing nentokne Gusti Allah. Mari ditinggal mati, anak putune dhewek niki uripe penak, ekonomi penak, slamet mulya, napa keleleran dadi kere? Atau mungkin menghadapi situasi perang saudara, buyutmu dibeleh wong. Ya gak weruh lho. Itu permasalahan-permasalahan di luar kemampuan manusia. Krono niku di luar kemampuan kita, diikhtiari mboten kenging. Sagete disuwun lewat donga, nyedek Gusti Allah. Muga-muga sekarate penak. Amin.
Muka-muka iso jawab pitakone mungkar nakir. Amin. Ngoten lho. Muka-muka besok dihisap lulus. Amin. Ditimbang amale sing soleh luweh abot timbang dosane. Amin. Siratul mustaqim muka-muka iso lewat kanthi selamat. Amin. Diterima lan mlebu swarga. Amin. Niku sagete dijaluk. Boten saged. Saya mas mau ikhtiar usaha pasti husnul khotimah labiye. Saya akan ikhtiar sekarang ku besok penak labiye. Samarene mati muka-muka anak putu uripe penak, nyambut kaimen penak, selamat dunia akhirat, diparingi sehat, tetap iman, tetap NU. Gelem dongakne wong tuwa. Gelem nyelameti wong tuwa. Gelem menghauli wong tuwa. Niku dijaluk lewat do. Lewat do. Tunggu. Nah, berarti donga penting mboten? Penting napa mboten? Penting. Donga niku penting. Pun. Nomor kali. Hadirin rahimakumullah. Nabi sing luweh top. Wali-wali sing luweh top niku lho ya pancet andalannya doa. Nah, padha-padha ikhtiar ya. Lebih hebat Nabi to ikhtiar. Ngibadah jos, tahajud jos, tawaf jos, zikir jos nabi-nabi. Tapi tetep donga muka-muka husnul khotimah. Lan dhewek ngamali enggak top. Tahajud enggak top, wiritane enggak top, tetap Gusti kula ora peruntung. Ngene iki apa? Uswah dari para nabi, beliau-beliau sregep ndonga nyedhek tengene Gusti Allah. Mila kula panjenengan kedah ndonga. Nomor 3. Lek cara banding-bandingan sugih Korun timbang Musa. Nek cara banding-bandingan luweh kuasa Fir'aun timbang Musa. Tapi Fir'aun randungo ngendel-ngendelnya kuasane. Korun randungo ngendel-ngendelnya sugih. Musa Harun nyedek Gusti Allah. Sapa sing menang? Sapa sing sukses? Nabi Musa. Korun nyungsep. Fir'aun kedelep. Apa kedelep? Ya kedelep. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad yatim piatu. Melarat. Buruh angan wedus. Tapi nyedek neng pangeran teng Gua Hira. Ngene mengge. Munajat teng mriku ndonga 40. Halo. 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 Nglamun apa sih, Bu? Ndonga teng mriku 40 di 40 dino. Melarat ekonomine biasa tapi nyedek pangeran. Niku Kanjeng Nabi. Abu Lahab sugih. Abu Thalib suke, Abu Jahal suke, tapi gak nyedek Gusti Allah. Sapa sing aptar, sing tente ancures, sing aptar sapa? Ya wong sing tukang ngelok-ngelok ne Kanjeng Nabi kuwi golongane Abu Lahab. Nabi sak umate sak anak putune jreng ngantos sak niki. Iku lho perbandingan sing ngutamak nih dungo sing sitok ngutamak nih dunyo hasile jos sing dungo. Sunan Ampel pendatang ing Yaman lajeng pindah teng Gujarat sampai Surabaya. Wong jenenge pendatang yo gak sang pekarangan ya bonek. Kenarok rojo,
Kenarok gak nyedek pangeran. Sunan Ampel nyedek pangeran. Hasile anak putu sak murid-murid di Sunan Ampel sukses ngantos sak niki. Ndi kenarok yembuh. Milo poro rawuh, ikhtiar yo penting, bondo yo penting, modal tenaga yo penting, tapi aja sampai ngeremeh nih tuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terakhir soal niki. Bocah pondok sak niki, pondok Tengkulo, pondok Tenggading, niki sangune sak juta luweh, rong juta luweh, ngendel-ngendelne sang wakeh. Jaman ya Ramadan mondok teng Lirboyo, masuk rong juta niki. Nggih, 3000 zaman saiku lek sak niki 300.000 lah. Andai diregani sak niki, piyambake mondok teng Lirboyo sangune 300.000. Tapi bedane santri mbiyen niku gelem poso Senin Kemis. Santri mbiyen niku gelem selawatan. Santri mbiyen niku gelem wiridan. Sregep ziarah teng kuburane Mbah Manaf. Santri kuno ngoten niku. Gak ngendelne modale, tapi nyedek tengene Gusti Allah. Santri saniki duwe akeh, tuku HP iso. Ngoten niku. Maknani rapate gelem. Engko lek pengin ngerti maknane buka YouTube. Kah kangelan, kah soro, wiritane kurang, nyedek teng pangeran yo kurang. Podo-podo tamate para rawuh alumni mbiyen boyong akeh sing mulya dadi kiai. Alumni sakniki yo enek sing dadi kiai, tapi persentasenya jauh jika dibanding alumni pondok kuno zaman biyen. Halo. Napa biyen nyedek pangeran ngendelne Gusti Allah. Lah sakniki ngendelne usaha zahir karo ngendelne modal. Ngene ku penting, tapi aja mung iku sing dindel-ndelne. Mila doa silahul mukmin, senjatane wong mukmin untuk mencapai kemenangan itu yang paling utama doa. Perang kemerdekaan, pejuang-pejuang Indonesia niku lho sangune lho pring apa iku pring dilincipi gak sepiro. Paling karunggo kedang, karunggo pedang, karunggo pring kuning. Tapi niku wis disuwuk Mbah Yahya Gading. Wis disuwuk karo Mbah Said Ketapang. Wis disuwuk karo Mbah Dahlan Kota. Wis disuwuk karo Habib Abdul Qadir Bilfaqih yang dari Malang. Wis disuwuk Ki Mansur Blitar. Sanan Kulon Kali Pucung wis disuwuk Kiai Paraan, Kiai Subki sing terkenal nyuwuk bambu runcing Paraan Temanggung Yeminan sepokoke mriko pun. Terus Kiai Abbas Muntet nyuwuk kedele napa kacang ijo, apa kacang ijo. Zohire gak sepiro, tapi nyedek pangeran pol-polan para rawuh diijabah karo Gusti Allah. Enten bolo teng alap-alap berikundan, kadang ditugasnya rumen teng Papua, teng Timor Leste, jenenge Mas Duha. Saat ini tugas teng Koramil Ngawi mereka.
niku lek badhe ditugasi teng mriko teng griya njaluk donga. Urun ngenteni berjam-jam sampai kula ndugi. Utawa sampai emas ndugi. Lek durung kepethuk ra mule-mule. Ya alhamdulillah. Teng papa dikeroyok wong OPM kathah. Wis tetep diparingi selamat karo Gusti. Donga, donga. Di samping tentu profesional. Nah, monggo sregep donga. Bakda salat Bu, nyuwun anak-anak di Fatihai. Anakku fulan-fulan, fulana-fulana, muka-muka selamat dunia akhirat, barokah dunia akhirat, manfaat dunia akhirat, mulya dunia akhirat. Al-Fatihah. Ngoten niku. Ndonga Arab dawa-dawa yo angel. Ndonga Jawa e Al-Fatihah. Lek ora patek fasih rapopo Al-Fatihah. Wong iso ning ngono piye maneh. Kula nate ngaji kalih bunyi khalifah garwane Gus Suyuti Dahlan. Ngaji teng Pakis. Kula rada napa niki. Nggih mungkin randuwe kituga nggih. Tangklet bunyi. Jenengan niku lho wong anake kathah. Kok yo ngalim kabeh. Sing wedok dirabi kiai, sing lanang dadi Gus ya dadi kiai. Niku kuncine nopo? Sementara kadang kita duwe anak loro yang mlebes kabeh. Lah mriku duwe anak 12 sip kabeh. Jawabe bunyi khalifah. Enjing kula godok toyo teng ceret gede sampai umum damel nginume bocah-bocah arep budal sekolah, damel nginume bocah-bocah mulai teko sekolah. Lah banyu sak ceret sing tak godok kui tak wacakne Fatihah siji-siji. Ngoten iku kiai bendino benesu. Ngoten lho Bu, wanake sukses mulai ibu sregep ndungak ni anak kanti moco Fatihah. Mbah Yai Lirboyo santri ni 30,000 luwek. Ngopeni santri sakmono akeh podo dadi. Nah kulo panjenengan guru SD murid kelas 20 sampai kelas 6 total 120 nggih nggih gurune sak kepala sekolah wong 10 wong 10 ngopeni cah 120 ora patek beneh ora patek jadi. Mbah Mahrus Ali, Mbah Marzuki, Mbah Manap ngopeni santri sakmono kayak ewon-ewon kok iso jadi. Mbah Yai sregep ndonga bengi. Lah kadang kita guru SD rapatek gelem ndonga bengi rapodo. Nggih mboten, kekuatan doa para rawuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Teng Malang kutho Ki Mas Duki Mahfud putrane songo dadi kabeh. Murite santrine atusan. Akeh sing dadi kiai, akeh sing dadi dosen. Menghantar bocah sakmono akeh padha hasil. Wong tuwa duwe anak loro. Anak loro diopeni wong loro. Bapake karo ibuke. Lha ngono kok bodho kabeh iku piye? Lah kiai siji ngopeni anak songo karo ngopeni santri akeh kok iso kasil kabeh lho piye? Piye kuwi? Njaluk nang Gusti Allah. Kula sumerep, sumerep dhewe ki Mas Duki ne. Bakdo pengajian jam 1 bengi rawuh.
sik ngober sak durunge sare. Maus Hizib, mulai Hizib Nawawi, Nasor, terus Khofi, Bahar, Jaljalud, dungak nih santri-santri ini ku, kin lage sare. Biasa lek wiritan itu teng ruang tamu, teng kotak tekel kira-kira nomor pitu. King mriko, krono niku istiqomah lungguhe teng mriku bertahun-tahun. Sampai-sampai begitu Mbah Mas Duki sedo, tekel sing dilenggah ini ku mengelupas. Terus bunyai dawuh, kuwi kangen karo abahmu, enggak gelem ditinggal. Pasangan ning kuburane kono. Dipasang teng makame ke Mas Duki, ngantos saniki mboten nglontok malih. Mbah ya ini ki sukses didik santri, sebab lek ndonga kaya ngono kuwi istiqomah sampai tekele. Napa iki? Tekele enggak gelempi bisa. Halo. Wis mantep perang iki. Mantep napa? Donga iku penting, ngono lho. Aja HP-an. WA-an. Monggo lah sesekali niku tapi anak ayo didongakne. Wong tuwa ayo didongakne. Sing dadi ketua NU ayo warga NU di dongakne di Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pun, terus pundi supaya donga niku ijabah? Nomor siji, sregepon dongakne wong tuwa. Utamane wong sing wis sedo. Niku dadi sababiyah dongane dhewek niku diijabah. Sebab gelem dongakne wong tuwa. Kanjeng Nabi dawuh, arba' da'awatin mustajabat. Wonten empat werni donga sing niku bakal diijabah Gusti Allah. Siji doaul musafir hatta yarja. Wong musafir dongane mandi sampai wangsul. Nah, kula niki tasik musafir iki. Pau kula sampun jamak. Kula winginane hataman ihya kali kafabi teng Karang Ploso. Badhe niku langsung ngaos teng anjuk. Kula badhe mbadalang kanca sanes niki ora tega. Mergi sing ngundange TPQ ngoten niku lho. Nek TPQ biasanipun misale maring-maringi nggih yo mboten saged kathah. Nek badhe kula badalaken mesakaken sing badali akhire kula nyangi piyambak. Badhe niku langsung tengene Cilacap. Tibae sing ngundang MWC. Lek MWC aja diarep-arep nyangoni kaya PC wong MWC. Tapi nggih kula budhali mawon. Wau dalu tengene Kendal. Tibae wis sudah TPQ. Nggih ben marem kula parani mawon. Badhe niku isi wau ngeterne putra teng Juanda. Badhe budhal umroh terus mriki niki. Niki tasik musafir. Wong musafir dongane mandi sampai wangsul. Wa du'aul hajj hatta ya'uda ila baladi. Jamaah haji dongane yo mandi sampai dia masuk rumah, sampai ke negaranya. Wa du'aul marid hatta yabro. Wong loro dongane mandi, lek pengen mandi loro. Aja ngono ngawur ae. Mumpung loro ndonga ngono lho. Ben mandi kiai. Yang terakhir wa du'aul akhi li akhihi bi dhahril ghaib. Wong ndongane dulure sing wis sedo. Niku mandi banget. Asra'uhunna ijabatan. Doaul akhi li akhihi bi dhahril ghaib. Empat macam doa sing mandi niku sing paling mandi wong dongane wong sing wis mati. Kados niki tahlilan, haul niki termasuk
asrohunna ijabatan, donga sing paling mustajab. Eman wong NU kene pengaruh Wahabi wis malih ra gelem kirim donga, ra gelem nyelameti wong tuwa, ra gelem tawasul, ra gelem ziarah, ra gelem haul. Ya keliru, wong iku donga sing paling mustajab. Dil anak lek wis ra gelem tungane wong tuane, diputus rezekine karo pangeran. Iza tarokal abdu doa lil walidaini fa innahu yang qati'u anhur rizqu. Anak lek wis gak gelem tungane wong tuane, rezekine diputus barokai. Sugih mungkin, tapi dengan kekayaan itu anakmu nakal-nakal, keluargamu murat-marit. Wocanen guru TPQ lo, guru MI, gak piro bayarane 200.000, tambah cekok lazis 100.000. Nggih napa nggih? Mulang MI 300.000, total jenderal 700.000. Tapi anake kuliah, yo enek sing iso budal kaji, senajan dikajekne moro tuwa. Tapi lek yo budal, enten anake sing hafid Quran, sing liya duwe omah, guru swasta yo duwe omah, sing liya iso mantu, guru MI yo iso mantu. Betapa barokahnya rezeki yang sebetulnya nominalnya hanya sedikit. Sregep pondongane wong tuwa ben barokah. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Bekti yo neng wong tuamu, besok anak-anakmu genti bekti neng sampean. Sregep nyelameti wong tuamu, besok anakmu yo sregep nyelameti sampean. Mendakono wong tuamu, napa mendak niku? Haul. Supaya besok sampean yo dipendaki karo anak putumu. Dong mriki. Apa mau? Pengen donga mandi sregepe entuk sregep pondongane wong. Wong ngono lho intine ngoten. Halo. Anak dongane wong tuwa diijabah. Wong tuwa dongane anak juga diijabah. Nabi lek dawuh doa ul walid liwaladihi kadoa in nabi li ummatihi. Mustajabnya doa orang tua mendoakan anaknya, sami kalih mustajabnya doa nabi mendoakan umatnya. Pak Mudin dongane wong mati, sip. Tonggo dongane wong mati, sip. Kanca dongane wong mati, sip. Tapi SK resmi donga nang wong mati langsung tumus niku dongane anak dongane wong tuwa. Waladin solihin yad'ulah. Ora kok tonggo soleh yad'ulah. Yo apik tonggo ndongane niki sae. Tapi sing cespleng tenan anak ndongane wong tuwa, wong tuwa ndongane anak. Lah kadang teng kutho, muga-muga teng Turen mboten enten. Enek wong mati, Pak Mudin cek ribete ngedusi ngafani nyolati. Tonggo-tonggo nyolati. Kanca-kanca nyolati. Anake dhewe ra melok nyolati, jagongi gendakane nyelawat kemeng. Lha sing mandi kudungane anak, anak nderek nyolati iki tambah tonggo nyolati, anak gak nderek. Tapi kadang ngono kuwi ya salah wong tuwa. Mboten maringi pendidikan agami tengene putra. Halo. Aja kaya ngono ya. Tahlilan pitung dino
tonggo konco tahlilan sampai jedir bu. Lek teng Blitar jedir tenan. Mboten namung tahlilan ki lek teng Blitar fidaan ki. Mau 10. Niku ping 100.000. Sedinane per orang maca iso ping 500 bar. Tonggo dadi anake HP-an. Dadah temen. Yang sing diharap-harap tumus tenan iki dongane anak. Dadah tonggo dongane anake dolenan. Pun muga-muga diparingi enteng dongane wong tuwa. Nyelameti wong tuwa. Ziarah teng wong tuwa. Oh, aja lali arep poso. Nggih. Arep poso ziarah. Nggih. Aja sampai ora. Poso Ramadan iku panen raya. Ganjaran akeh. Enek Lailatul Qadar, dosa di ngapura, lawang swarga dibuka, lawang neraka ditutup, setan di. Wah, seneng banget Ramadan iki panen raya. Tapi bapak ibu sing wis sedo, gigit jari. Yo nak kon sik urip iso tadarus, nak. Yo nak kon sik urip iso mbukani wong poso, iso itikaf. Lah kowe wis mati gak iso nambahi ganjaran, nak. Wong tuwa lek arep poso nelongso. Anak putu panen ganjaran saake-akee. Wong tuwa gak iso nambahi ganjaran. Mila lek cara NU sadurunge sesuk nampa ganjaran akeh. Sehari sebelumnya nyeneng wong tuwa kirim tah tahlil ngono lho. Halo. Ben barokah. Pun. Bon.